Ndara Putri monggo kula aturi rawuh, kula aturi lenggah Ndara. Lho, lah kula niku abdi kinasih panjenengan kok mboten pinter niku pripun to Ndara? Kok si Putri saya mbleguk ya, Mbok ya? Lho, ayem. Ayem. Ora apa-apa nek kene ana kanca. Sinten? Rencangi sinten? Kula. Kira anyaran niki. Anyaran kok kula maksudnya? Nganten. Nganten. Lah saben dina ning kene iki abdiku cilik-cilik kabeh. Nggih. Dina ana kowe dadi aku ana kancane. Asline kula niku dobel telu kok, Ndara. Indah arum kula dados setunggal ning mriki. Nggih, dadi ketok budi. Mbok borong dhewe kok. Gojek, Ndara. Ora apa-apa ya yo. Saweanmu kepiye to yo? Sedaya kemawon pedamelan wonten Taman Sari mriki sampun rampung sedaya Ndara Putri. Nggih, mbok menawi panjenengan ajeng niti pirsa nggih sumangga Ndara. Ora kok yo. Yen gaweanmu wis padha rampung kabeh, aku melu seneng. Mergo mengko Kanjeng Rama lan Ibu ora bakal lupa marang kowe. Lah sapunika panjenengan ajeng dawuh menapa malih kaliyan sedaya para abdi Ndara. Lho. Ketoprak kok mbok borong keluargamu kabeh masuk kene. Kok iso kok iso? Bambangan ya ape mbok rangket. Mbang ya cah iki. Mbak Yuweng Ipen. Ipen iki lho. Iki pene ndek. Iki bojone Aton. Lho, Aton ngene to. Hah. Ton. Iki sapa? Iki lho Ton bojone Ton. Kleru anake. Bobor-bobori ae kowe. Iku ki jek Joko. Joko. Aku jek perawan. Iku yo perawan. Ndi Bang? Lah iku yo perawan. Lah ketok bobor-bobori dagangan ae lho. Ora iso. Ayo. Sik jisik. Ketok moto 700. 350. 250. Indin-indin 150. Lah kok mbok itungi. Lagi. Lah iki 175. Iki pancen ketoprak keluarga. Ketoprak keluarga. Lho asline iki bojomu ya. Asline. Lho ki gak roh ini bojomu. Kok ngaku. Bojomu lho bener. Iki ku keluarga bercelana. Ki melok rono ayo. Lah aku kok melok aku ini sebagai apa? Foto kakak. Ki menengi kok iso. Wis foto, sekali foto. Ya. Wes tak tekane sak keluarga aku dhewe. Wes tak ketoprakane dhewe sak keluarga. Mlebu Ndara. Jarine apik keluargane ku udah keluargane. Iki ku ra iso senyum ya. Woi, iki ora keluarga. Lho kowe ku kok malah ngebar-ngebari. Mriki Ndara. Alah. Sehat, kok sehat. Ton kowe kok iso entuk barek iki kon ndi lek Ton. Ton nak bojo barek ya Ton. Aku tak mandi-mandekno Ngono Ton. Terangno ndek tak golek-golekno sebeane gen milut iku lho. Mas Taji kowe jujur. Kowe milih Atun apa aku? Jujur. Nek perkara irung aku kalah, tapi nek perkara bayaran yo tetep menang aku, Mas. Milih ndi? Wah, rawani aku. Ono anake. Kowe ku yo macem-macem ae. Kae kon ning kumpulan rezeki. Kok ya bisa-bisane kowe tumekono ing Taman Sari kene ana wigan ya? Pancen kabeh mau tak sengaja. Mergo ana bab sing bakal tak kandhake mligi kanggo kowe Condoti. Dadakan apa? Babakan rasa. Rasa? Tegese? Mergo kabar sing tak krungu yen to ning kepatihan iki ana wanita sing ayu jebul kuwi tenan. Ora ana liya mung kowe Candradewi. Yo, mereka leres ya. Ayune tuwuhe tumpuk-tumpuk ujung. Wah, nah, tenane aku kelawan dulurku Pranowo iki nunggal karep seneng kelawan kowe. Kowe sak kloron seneng. Iya, pilih antarané siji. Pramono apa Pranowo? Yen ra iso milih loro-lorone ra Ora apa-apa, gentenan.
Lho kowe iki kok kaya wong lanang sing ora payu. Mbok tawak-tawake. Ora ateges aku ki ra payu. Mergo kabeh mau tak kandhake jumbuh marang iseni seneng atiku. Lamun tok aku seneng kelawan kowe. Lah kowe apa ya ora? Aku rasa mok tarik kan. Wong ayu ning ngene. Ayune Enake lho gandrung ae. Ah, gandrung. Iya, Gandrunge apa kira-kira? biasa. Aku kowe. Kowe ya. Kowe. Sapa manis? Kaya sira. Lah kowe kok saya kendel ning kene gandrung karo aku. Jan ayu kali ya. Kulit kuning nemu kiri. Alis punya. Lah sama aku kok sampeyan suaraku ngono. Tes suara kuat. Arane adikku ora. Sawangan begini. Yo. Nyangka Ora usah jajak kok bantu kene-kene iki aku ora seneng karo kowe. Bokongnya gede gak? Bokongmu buntir karo semongko. Wah, Purnomo lan kowe pranowo. piye, Tante Dewi? Ning kene aku wis kandha yen aku ora bisa nampa katresnanmu. Apa meneh cara aku nampa katresnanmu Iya. mesti wae dulurmu iki Mary. Semono uga kowe. Aku lah Mary. Nampa katresnanmu uga dulurmu. Lah karepmu piye karepmu? Ning kene aku duweni penjaluk. Apa penjalukmu? Aku ora bakal duit lho, aku gak duit iki. Ora, aku ora butuh duit. Banjur apa? Ning kene aku bisa nampa katresnanmu. Lamun kowe bisa dadi senopati ana ing Gading Kencana. Oh, cilik gedene aku kudu dadi prajurit ana ing Kraton Gading Kencana. Lamun tok aku wis kelakon dadi prajurit, kowe gelem nampa tresnaku apa direk tresnane adikku? Duh, Bisa tak gemi? ya mesti wae kok. Sago ora? Sago kan? Ayo sago tindake. Yen sakit. Yen blenjani awas Nanti ke. Ora bakal blenjani marang kowe.
Mergo rumangsa suwung atiku. Sakala mangsane kepengin gegojekan kawan Kang Mbok. Ya wis yen ngono. Seliramu kepengin apa to Yayi? Ya adakane kaya jaman nalika semono. Oh, Delik-delikan ngono koe. Kowe kepengin dolanan karo Kang Mbok. Iya. Dolanan apa sing mbok karepke? Delik-delikan ngono kae. Oh, dadi kowe kepengin citungan kaya ngono to Yayi? Lah ya kuwi. Ya wis yen ngono Kang Mbok gelem. Sapa sing miwiti? Loh, Kang Mbok sik apa aku sik? sapa dhisik ya? Ya becike aku sik. Oh, dadi kowe dhisik. Ya wis ora apa-apa nanging kudune mripatmu iki ditutupi. Kudu ditutupi. Ya iya mengko aku sing ndelik. Engko nek aku ora iso goleki Kang Mbok, Lho Kang Mbok iki ra bakal ngado-ado kok Yayi. janji lho ya. Nah. Gak ado-ado. Ya. Yo ngene iki sing tak karepake lho Yayi. Wiwit biyen ngasih saiki seliramu karo aku iki. Lah yo anggone dolanan iki ora bisa saben dina. Bebasan tan bisa ginggang sak rambut. Ya wis aku tak tutup. Yo wis tutup sing rapet. Ning kok ora pati ana pirantine. Lah piye? Ya kurang pas. Engko dhisik tak goleke piranti. Golek apa to Yayi? Lah iki kursi semene gedene arep mbok gawe apa? Upah tak ewangi. Timbang nganggur. Oh, kaya ngono. Ampun. Janji. Iso, kanggo ora bakal ado-ado. Aja ngasih ketok lho ya. Toh aku ora bakal ngapusi. Ya wis, kanggo ndang goleki. Wis tenan. Heeh. Ayo to Yayi lho. Kok angile. Lho piye to? Lah iki apa ning kene? Lho. Lah seliramu iki durung goleki karo Kang Mbok lho ya. Lah urung tak goleki ora ndelik kok. Lah aku wis ndelik ning kono lah nek mripatmu mbok tetep kaya ngene lak ya ora ketok. Ndak ya omong wit ngarep mau. Ya wis udang to. Pun. Kang Mbok, Aku ning kene Yayi. ning ndi to Kang Mbok? Coba aku goleki. Ning ndi? Eh, Lah. Lho. Lho. Ketemu ta? Kayak nyinceng ya. Ora katon kok. Yen ngono lah ya aku iki. Berarti sing goleki. Yo wis ganti aku tak tutup ae Janji aja sliramu nganti loro. anggone ndelik iki aja ado-ado mengko ndak kanggo ora bisa golek marang kowe. Aja nganti weruh lho ya. Iso. Sik aku kok kurang percaya. Piye? Tak betheki. Wis. Heeh. Pira? Papat. Oh, nek ngono yo gak ro tenan iki pira? Siji. Jos, gak ngerti tenan. Wis aku ndelik. Wis ndelek apa durung? Wis. Yayi. Peneng ndi to? Duh kok gak ono. Jarene delike rado-rado lho. Yayi. Duh. Yayi. Iki mau bocah-bocah do padha dolan opo iki? Malah kahanan Taman Sari kepastian kok bablasan ngene. Niki ora apa-apa yen kamu nyawang ralan putriku saben dina wis katon dewasa isine kok mung seneng lan seneng. Rasane atiku bunga banget.
Lho, panjenengan menika nembe kemawon kondur. Nanging kok kanthi polatan ingkang sontro. Monggo katuranen nggih. Ngerti mau aku ora sowan ana ngersane Sinuwun Prabu Sariman. Ratu ingkang enggal niki. Bener. Lah wonten menapa? Ora ketang ati ora cocok nanging aku kalah panguwasa. Kapeksa aku sowan. Nggih merga piyambakipun salah satunggaling pengayoman ratu wonten ing Gading Kencana. Lah panjenengan kalih ing panguwasa kok ramane. Ajanipun wonten apa? Mula kanthi kuwi Diajeng garwanipun Kakang Nyai Patih. Nggih, pripun? Iki mung gur perkara anakmu lanang ya putraku. Bagus Taruna. Bener. Lah enten menapa kalian ingkang putra? Jebul Sinuwun Prabu kuwi wis ngerteni yen to Taruna kuwi ora putraku lan putramu. Loh. Gusti Heru Sariman menika sampun pirsa? Wis ngerti. Lajeng kersanipun menapa? Dhewekne rumangsa kuwatir yen to besuke si Taruna kuwi bakal ngendhek kawibawan ana ing Praja Gading Kencana. Malah kapara aku kon merjaya pati. Mula ngarep aku wis kandha. Ngerti kaya ngono aku mang ora sowan. Bagus Taruna niku senajan boten anak kula pun tresna kalih Bagus Taruna. Ora mung gur kowe tok Nyai Patih. Aku go semono uga. Lah nek panjenengan tidak boten percaya terus pripun? Nek Panjenengan arep tega kalih Bagus Taruna. ora bakal tega aku kelawan anakku dhewe. Nanging kasunyatane aku kalah ing panguwasa terus njur piye kudune? Kula sampun tega Rama. Kita kok malah krungu iki mau. Ora ngono. Lah Taruna kok ning kene iki mau. Iki piye to biar kok malah siramu krungu iki mau jare ngene kan. Sampun sawetawis dangu kula dedelikan wonten sakwingkinge kursi. Dados kula midhangetake pangandikane Rama dalah ibu. Mila sak menika menawi anggen kula gesang menika kaanggep pepalangi. Sinuwun Prabu Sariman anggenipun jumeneng nata wonten ing Gading Kencana. Kula sampun lila menawi Rama merjaya dhateng kula. Ora Taruna. Pun siramane. Aku ora bakal merjaya marang sliramu. Nanging ing kahanan iki aku kalah ing panguwasa. Nanging menawi kula tansah gesang nang bebasan kula menika acik-acik pucuke geni. Sinuwun Prabu Sariman menika tansah kepengin kula pejah Rama. Ora, Iki bulan Rama ora kepengin kok. ora Taruna. Ojo. Rene. Betul pun pejahi kemawon kula Rama. Taruna. Senadyan iki dawuh saka Sinuwun Prabu. Aku ora bakal nglakoni merjaya marang sliramu. Mula kanthi kuwi ta. Tega aku krangsang ngadepi Sinuwun Prabu Sariman. Ampun Rama.
wonten ingkang ageng. Ora Ngomong kula paling pejah. Taruno. Taruno. Kowe cilik tak gedekno Taruno. Oke aku menanding pati. Taruno. Iki tanggung jawabku. Taruno. Ora sida mati, aku ora sida mati. Kenapa, Le? Kerise tak balik. Sabar. Aku wedi. Iki kok malah gawe kuwatir ribut to, Gek? Ini bapak ilang. Saking kula besar kok. Wis, ngene Taruno. Ayo lungguh, kelawan anak bayung. Gelem ora gelem, sawetara wektu seliramu oncato saka kepatihan. Kula kedak oncat. Iya, Kene ora Pangriye bebasan mengko aku diduka kelawan Sinuwun Prabu Sariman. Aku ora apa. kersane boten ngawestara. Ah, Mbok bilih menawi panjenengan sampun merjaya dhateng kula kedah minggat. iya, Terus supaya mongko sing dadani Rama lan iku. ngono. Nek ning dawuh pangantyo panjenengan kados ngaten kula namung wis Ora bukti. kok Iya, kok budal. Nggawa Prabu sak cukupe. Iki kula nyuwun pamit nggih sama. Iya. hati-hati yo. Sing hati-hati. Gendang keris lunga tinggalke dalam kepatihan. Kira-kira mangkene. Nganti atiku ilang. Gara-gara Taruno tak anggap arep sudut salira. Wis ora usah tawang-tawang tangis. Aku ngerteni yen to Sinuwun Prabu Sariman mesti jumangkah ana ing kepatihanku. Mungkin konangan pripun Rama? Wis kandha wae etok-etok yen to pusaka iki mau wis tak nggo merjaya kelawan Taruno. Iya, tenang. Monggo. Monggo Sinuwun. Monggo. Benarak. Brio nyora jenengan iku mlakune kok wis kaya Bathara Narada. Ramane menapa guyoke umat niki? Mula kanthi kuwi Nyai. Wong kahanane wis kaya ngono kok konda-konda jarene arep ngoyok bojone wong sing ayu-ayu. Paman. Ada apa? Paman. Suwantenipun, serang-serang basah. Rong kas kok sih. Ana wono. Iki sesabaran ramane kok malah ono. Wonten dawuh pangandika. Ndara Sinuwun Harya Surit Sariman. Paman katih Urwa Madya lan usanane pisan. Sampun tak utus. Sampun. Wis, sampun. Ya wis. Lho. Lah kok boten yakin. Kula niku boten percaya. Lah wong bar mateni anake kita kok seger-buger nangis sae kok ora. Ora sama iki lho kula nangis. Saged ae. Nangis semua iki nangis. Saged kemawon membo-membo aku sih. Garwaku elen nangis temenanan iki kowe ngerti apa ora? Ngerti perkarane apa ora? Apa? Iki lho kok mergo tukaran karo bojo. Mesti aku yo wis ngerti nanging aku ndondo ora ngerti. Perba aku ndek bengi yo nunggu. Lah iki pusaka tak suwun. Lah monggo. Ora ana patune mateni. Lah nggih.
Getih mawon mboten wonten situ mempel kok. Pangapunten, wau sampun wonten getihipun nanging sampun kawula lapi. Amis ta mboten. Ampune kok arak tok. Aku Supriyo, yen kowe ora nindakake apa sing dadi penggonanku. Sampun, Ndara. Asnyatane pusaka garing. Kowe arep gara-gara aku. Kowe wong tuwa. Kudune wong tuwa iki wajib diguguran ditiru nanging kowe apa? Tumindakmu wis ora nuruti apa nang dadi kekarepane suarane kagan penjembat. Sinuwun Prabu saestu garwa kula sampun nindakaken Prabu dadi dawuh panjenengan. Kor. Kowe ngapusi. Mulai wektu dina iki kowe aja nganti manggon ing kepatihan. Nyai Pate. Nyai Pate. Aja ulek-ulek bocah turu apik-apik. Iki nek tangi nyampuki sapa tak mau. Kira-kira iso tangi ta mboten sirene iso tangi. Arek delok musuhe nyai. Nuwun. Nggih. Bloko Suta kula badhe matur. Iya. Yen to kula mboten tegel merjaya anak kula Tarna. Oh, lha nggih ha. Nek ngapusi. Ketok nek pun ngapusi. Kadang kowe wis ngapusi wani ngapusi ratu ning Gading Kencana. Wiwit dina iki. Minggat. Nggih. Nang ketak iki rasa temu marang ketak iki. Kaget aku. Sumadya kula minggat Ya, neng sampeyan titen. apa? Nek kula minggat panjenengan ora entuk bayaran. Aja jangkrik. Sampeyan diancam ora usah wedi. Lho sampeyan wis ora bayaran mawon kok. Iya wis tak bentek. Oh ya nggih. Goblok. Aku wis ora entuk bayaran aman. Ora toto. Patih ora toto. Wong dikon minggat kok ngancam. Malah patih. Minggat sing adoh. Nah, terus saiki piye? Saiki. Lha apa? Lho, aku terus piye? Oh ya Reno. Lah ampun aku mesti pengira oyak-oyakan terus. Sing ngoyak wong terus gak kesel. Lah nggih. Ora barbar to, Bro. Ya. Boleh perkarane yuk. Yuk. Ngopo? Heh? Lara iki. Wis dadi ratu ora diwak rakyat. Malah satu dhuwit. Iki awake dhewe kudu golek. Goleki Pan Patih iki tumuju nang ndi? Berarti nek iki ana sekongkol apa karo sapa? Ning ketok iki sendor ijik kliaran ning alam donya. Kesanipun kados pundi? Goleki sak kecil sendor. Mboten. Nek urung mati, aku urung marem. Monggo. Ayo.